Mano cekak-cekak jaluk kocer. Terus masuk sih, masuk apa? Kepengen bendera. Nah, bendera. Bendera cekak. Nah. Pakeng. Pilih bendera. Cekuran. Mano cekak-cekak jaluk cowo. Kuning, nah. Kedeng. Iye. Cekuran kuning. Kowe iki dadi pemain iki aja njaluk menang terus. Delok manukmu. Iki ngamu dekune tan go mulai kono. Dekuran. Biru. Wah, biru iki lho. Dekuran mana? Abang pek. Yo. Iki. Dadi pemain sing apik. Kowe pengen koncer. Juara loro. Begini lho Pak kabeh bendera nih Jika terima Nyah abang Yo, jadi pemain itu ya bisa ngapain.